رسول الله على كل نية صالحة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفرني ولوالدي وللمؤمنين آمين Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Wala tata'ajjab in salabuka fi ghaibika wala taghdab minhu fa innaka in insafta wajata fi nafsika mislu dhalik. Wala tata'ajjab lan ojo maitu sapa sira wala tata'ajjab lan aja maido sapa sira insalabuka wala tata'ajjab lan aja maido sapa sira insalabuka insalabuka wala tata'ajjab lan aja gawok wala tata'ajjab lan aja gawok sapa sira insalabuka lamun maido sapa wong akeh ing sira insalabu kalamun maidu sapa wong akeh ing sira fi ghaibika ing dalem tingkah lunga sira fi ghaibika ing dalem tingkah lunga sira niku saknyatane koncoe ngoten niku fa innaka in talabta haqiqatan dzalika hakikate jenengan niku napa mboten tidak pantas untuk dipuji karena napa mungkin ada dari sekian banyak orang niku sing ngelem jenengan niku cuma hakikate meger wong sitok dibanding wong 100. Jadi wala tata'ajjab in salabuka fi ghaibika. Sumpama jenengan mboten enten, yes ora usah napa lek ngarane. Ora usah diomongne kabeh ya pegel. Wala tata'ajjab in salabuka fi ghaibika. Wala takdab lan aja muring-muring sapa sira minhu saking uwong. Wala takdab lan aja maid, wala takdab lan aja muring-muring nesu. Wala takdab lan aja muring-muring sapa sira minhu saking uwong. Minhu saking wong fa innaka mongko sak temene sira. Fa innaka mongko sak temene sira iku in ansofta lamun nglakoni ngadil sapa sira iku in ansofta lamun nglakoni adil sapa sira wajata mongko nemu sapa sira fi nafsika ing dalem awak sira iku mislu dzalika ing umpamane mengkono-mengkono al-mazkur mislu dzalika ing padane mengkono-mengkono al-mazkur hatta fi astika ika sehingga ing dalem pira-pira kanca sira fi astika ika hatta fi astika ika sehingga ing dalem pira-pira sanak raket sira wa qarib kalan pira-pira kerabat sira wa qarib kalan pira-pira kerabat sira jenengan iku lek di depan orang lain biasane ya akeh sing ngelem. Nah, akan tetapi lek mboten wonten jenengan wong-wonge niku kancane sampeyan niku kerabate sampeyan niku kadang ya ngomongne lek pegel akeh modele wong kados ngoten niku. Nah. Jadi sebagai teman, sebagai kerabat niku hendaknya hindarilah sifat untuk ghadab. Sifat muring-muring ndak usah kagetan lah. Nah, intine napa suatu saat kita itu mempunyai saudara duwe kanca ya duwe dulur ketika di depan mereka ketika di depan kita mereka niku ngomong sing api-api ora enek elek iblas akan tetapi ketika kita sudah jauh kita sudah meninggalkannya intine wong e wis ora enek mereka semua itu padha ngrasani awake dhewe wis mboten canggumun nggih nyatane ngoten niku gara-gara napa ijin duwe sifat meri.
Bismillahirrahmanirrahim. Hatta fi asdiqaika wa aqaribika bal fi ustadzika balik ing dalem guru sira. Bal fi ustadzika balik ing dalem guru sira wal wa walidaika lan wong tuwa loro sira. Wa walidaika lan wong tuwa loro sira fa innaka mongko sak temene sira iku tadhkuruhum nyebut sapa sira ing wong akeh iku tadhkuruhum nyebut ing wong akeh fil ghaibati ing dalem tingkah samar bima kelawan barang bima kelawan perkara latusyafihihim kang orang ngomong adep-adepan sapa sira ing wong akeh latusyafihim kang orang ngomong adep-adepan sapa sira ing wong akeh bihi kelawan ma yo bahkan yo kan napa gurune sampeyan dhewe kadang yo rasan-rasani ngoten niku lah. Iku jenenge wong kurang ajar, wong ndak bersyukur ngoten niku. Bal fi ustadzika wa walidaika fa innaka tadhkuruhum fil ghaibati bima la tusyafihim. Terus seumpama awake dhewe memang merguru tenanan, awake dhewe kok nyebut si A niku sebagai guru kita, maka jangan sampai kita itu menaruh rasa suudzon apalagi kepada kedua orang tua kita. Fa innaka tadhkuruhum fil ghaibati bima la tusyafihihim bihi. Bismillahirrahmanirrahim. Faktok mongko megoto sapa sira tamaaka ing sifat pengarep-ngarep sira. Tamaaka ing sifat pengarep-ngarep sira an malihim saking bondone wong akeh. An malihim saking bondone wong akeh tomak niku mengharap sesuatu ya ngarep-ngarep faktok mongko tomak sapa mongko megoto sapa sira tomak ing ngarep-ngarep sira an malihim saking bondone wong akeh wajahihim lan pangkate wong akeh wa mauna tihim lan pitulunge wong akeh janganlah kita itu napa jenenge tomak niku ngarep-ngarep kita itu mengharap kepada sesama makhluk berarti niku tomak dalam napa mawon satu tomak dalam segi harta an malihim ya muga-muga awake dhewe kecipratan bondone lha model ngoten niku jenenge itu tomak ngarep-ngarep an malihim wajahihim lan pangkate mboten usah ngomong pangkat sumpama awake dhewe posisi dadi wali kota mungkin ya luweh parah meneh bingung awakmu sampai wali kotane dirasani gubernure dirasani presidene pisan dirasani an malihim wajahihim wajahihim wa maunatihim dados sebagai seorang hamba seorang muslim sing kuat imane hendaknya kita niku napa memutus rasa tomak kita rasa pengharapan kita tentang harta jabatan dan pertolongannya sebab napa malun wajahihim wa maunatihim niku pertolongan itu hanya datangnya dari Allah. Lek Allah mboten ngersakne nggih mboten napa kantuk pertolongan. Lek Allah mboten ngersakne jenengan diparingi bondo nggih mboten. Lek Allah mboten ngersakne jenengan niku didadosne tiyang yang berpangkat mungkin sampai hari ini nggih cek mboten gadah pangkat. Pun ngoten mawon penak. Bismillahirrahmanirrahim. Soale napa? Erane Sayyidina Abu Bakar, erane Sayyidina Umar niku beliau itu menjadi seorang khalifah karena memang ditunjuk para
orang Islam. Lek semua orang nek pemimpinnya piye orang kacau. Akhirnya sepakat untuk sepeninggal Rasulullah ditunjuklah Sayyidina Abu Bakar, kemudian diteruskan Sayyidina Umar. Lah erane awake dhewe niki, erane awake dhewe niki mawon sebuah jabatan niku diperebutkan. Wah, akhirnya nggih gila nih. Nah, saling membunuh dan bagaimanapun caranya biar kita itu berada di jabatan yang paling atas. Wah, niku gila nih sampai membunuh. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna tomi amangka sak temene wong kang ngarep-ngarep. Fa inna tomi amangka sak temene wong kang ngarep-ngarep fil aksari ing dalem. Fil aksari ing dalem perkara akeh, fil aksari ing dalem perkara akeh khiku iku khaibun wong kang tuna. Iku khaibun wong kang tuna fil maali ing dalem pungkasane wong. Kalau terlalu berharap banyak kepada makhluk berarti dia itu nanti khaibun fil maali. Endingnya itu adalah rugi. Yenge rugi pol ngarep-ngarep ngene makhluk. Makhluk padha ora duwene. Sing duwene ku Gusti Allah. Wa huwa utawi ngarep-ngarep. Wa huwa utawi tomi iku zalilun wong kang ina. Ora usah diomong nek ngarep-ngarep ngene. Makhluk ibaratnya ngeten, Allah yang menumbuhkan padi yang berada di sawah. Nah, jenengan tugasnya kan namung bercocok tanam. Ismoga rencepno diopeni. Bangko karo Gusti Allah kae mau disir ditukul nejek ijo mati utawa sampai kuning akhirnya hasilnya api. Lah niku kan karepe Gusti Allah. Jenengan niku butuhe ikhtiar. Butuhe budhale mawon. Ibarate salat, lek memang diperintah salat ya budhal salat. Lan sak pinunggalane, sing penting salat. Entah nanti yang masuk, entah nanti dimasukkan surga, neraka, diberikan pahala, diberikan siksaan. Lha iku amarga Gusti Allah. Intine ngoten niku. Tapi kan janji Allah itu pasti. Tapi kadang menungsa niku duweni rasa elek niku tomake metu dhisik. Aku lek menanam padi sekian hektar maka hasilnya sekian kental, sekian ton dan lain sebagainya. Ya urung ditandangi ya wis ngomongne hasil. Nah niku terus jangan sampai engkau itu mempunyai rasa tomak kepada sesama makhluk. Karena apa? Zat yang memberikan hasil itu adalah Allah. Hakikate ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa halih utawi tami iku dzalilun kang ina la mahalata halih mesti. La mahalata halih mesti fil hali ing dalem saknalika. Fil hali ing dalem saknalika bisa jadi orang yang napa jenenge sing mok lulukan sing mok arep-arep wong sing mok tomaki niku wau saiki sugih mbuasan besoknya mungkin oleh Allah atine diwalik meneh awakmu malah diboleh-olehne pisan gara-gara tomak maring makhluk ya, bisa jadi kan seperti itu. Nah saiki koyo ya nulungi awakmu akhire mok puji-puji mok lem-lem mbuasan besok tiban masalah ternyata wonge ndak pro karo awakmu. Yuh ya Allah akhirnya maneh lara kabeh. Jadi jangan berharap kepada makhluk. Kalau berhubungan baik itu sangat dianjurkan. Silaturahim itu sangat dianjurkan. Akan tetapi hilangkan rasa berharap kepada sesama makhluk. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza sa'alta. Fa idza sa'alta mongko ing dalem nalikane jaluk sapa sira. Fa idza sa'alta mongko ing dalem nalikane jaluk sapa sira wahidan ing wong suwiji. Wahidan ing wong suwiji hajatan ing kebutuhan. Hajatan ing hajat faqadha mongko nekani sapa wahid ing hajat. Faqadha mongko nekani sapa wahid ing
Ajat faskur mongko syukura sapa sira. Faskur mongko syukura sapa sira Allah ing Allah taala. Allah ing Allah taala waskurhu. Waskurhu lan lamun waskurhu lan nyukurana sapa sira ing wong. Waskurhu lan syukura sapa sira ing wong. Wa in kasarana lamun pepeka. Wa in kasarana lamun pepeka sapa wong fala tuati bihu mongko aja mangklah mangklah sapa sira ing wong. Fala tuati bihu mongko aja mangklah mangklah sapa sira ing wong. Biasane awakmu dikae kok dengaren aku ora dikae. Wis lali karo kanca apa piye mboten ngoten niku. Ya kadang kancae ya kadang eling, kadang ya pas ora. Pas eling ngono di dilulukan dipuji-puji mbasan ora eling. Nah, engko mbok gontok-gontokne bisa. Fala tuati bihu mboten pareng. Dados pengharapan itu hanya kepada Allah. Wa in kasara lan lamun pepeka sapa wong fala tuati bihu mongko aja mangklah mangklah sapa sira ing wong. Wala taskuhulan aja madulake sapa sira ing wong. Wala taskuhulan aja madulake sapa sira ing wong. Fatasiru mongko dadi sapa sira. Fatasiru mongko sebabe dadi sapa sira. Dadi iku ada watan satru musuh. Iku ada watan musuh. Intine ngeten. Ya kadang kala seumpama kon duwe kanca, biasanya awakmu dikei dengaran kok saiki ora dikei. Barangkali dia lupa. Barangkali arepe takene kok malah ijik titik ya ndak pantes. Lah kudene duwe napa jenenge ya Allah. Duwe pikiran kados ngoten niku sesama teman, sesama muslim karo kanca ngoten niku ora malah weh bocah kae mesti lali karo aku kae. Duwe rezeki titik ora gelem mantu-mantum. Lah niku mboten parah, niku jenenge pikiran buruk. Baik itu semen diberi atau tidak seharusnya isiku ndak usah menjadi napa jenenge lek ngarani wis pelat dikai ya syukur lek ora ya ora usah dipaido. Mungkin itu bukan rezeki kita. Oh, telu maksud e. Akhire napa lek jenengan panggah ngopeni duwe rasa iki mesti lali karo aku. Iki mesti ndak gelem kae aku perkara ngene. Niku itu nanti lek diterus-terus ni akan menjadi sebuah permusuhan. Fatasiru adawatan. Wakun lan ono sapa sira. Wakun lan ono sapa sira iku kal mukmini kaya dene wong mukmin. Wakun lan ono sapa sira iku kal mukmini kaya dene wong mukmin yatlubu kang nyupreh sapa mukmin. Yatlubu kang nyupreh sapa mukmin al-ma'adzira ing perkara. Al-ma'adzira ing pira-pira alasan. Al-ma'adzira ing pira-pira alasan walatakun lan aja ana sapa sira iku kal munafiki. Iku kal munafiki kaya dene wong munafik. Iku kal munafiki kaya dene wong munafik yatlubu kang nyupreh sapa munafik. Yatlubu kang nyupreh sapa munafik al-uyuba ing pira-pira cela. Al-uyuba ing pira-pira cela maksude ngeten. Jadilah engkau itu seperti halnya orang mukmin yang mencari sebuah ma'adzir. Mungkin aku ndengi. Ndak iso ngekei awakmu, mungkin itu nanti lek tak berikan ke dirimu. Biasane lek ngekei sakmene jenenge ngenyek. Barang didik dikai kok mager didik. Nah, dadi yatlubu al-ma'adzir, mencari sebuah alasan. Iku malah dadi kaya wong mukmin. Diomongne sing apik. Wala takun kal munafiqi yatlubu al-uyuba. Janganlah engkau itu jadi seperti halnya orang munafik yang mencari-cari sebuah kejelekan. Al-uyuba, celone wong. Wong ngekei yo mung sakmene. Wong senengane lali karo kancane. Lah niku jenenge wong munafik karo kanca wis lali lan sak pinunggalane. Ngoten niku.
Wakulan ngucap sapa sira la Allahu menawa-menawa wong sahib niku kancane awake dhewe. La Allahu menawa-menawa wong iku kasara pepeka sapa wong iku kasara pepeka sapa wong li udhri krana arai alasan li udhri krana arai udhur lahu kejuwine wong. Lahu kejuwine wong lam atolik kang ora ningali sapa ingsun. Lam atolik kang ora ningali sapa ingsun alaihi ing atase udhur. Alaihi ing atase udhur. Alaihi ing atase udhur. Wala ta'idhana lan ojo lan ora kena mituturi sapa sira. Wala ta'idhana lan ora kena mituturi sapa sira ahadan ing wong suwiji. Ahadan ing wong suwiji minhum saking sahib. Minhum saking sahib kanca-kanca. Akadan ing wong suwiji minhum saking sahib malam tatawassam ing dalem selagine durung angen-angen sapa sira. Malam tatawassam ing dalem selagine dur ora angen-angen durung angen-angen sapa sira fihi ing dalem fihi ing dalem kawitane fihi ing wong suwiji awalan ing dalem kawitane makhayyilal qabuli ing pertandanen rima makhayyilal qabuli ing pertandanen rima wa illanan lamun ora tatawasam lam yasmak mongko orang rungokake sapa sahib mingka saking sira wasara lan dadi sapa ahad iku khosman dadi musuh alaika ing atase sira ya kadang kala duwe kanca niku kudu ndelok-ndelok. Ya ora suatu saat awake dhewe ngomongi terus ndak awake dhewe lek terlalu banyak omong berarti cerewet. Ya ngoten lho maksude. Wala ta'idun ahadan minhum ma lam tatawasam. Iya lek sing diomongne bener tapi kadang ya ora bener. Kawadung suudan bae ya salah pisan. Niku kan bolak-balik. Jadi malam tatawasam fihi awalan makhayyiral qabuli itu kita itu sebagai teman harus mengetahui kapan dan di mana kita itu berbicara, kapan tidak diperbolehkan untuk berbicara. Ngomong aja sak karepe dhewe. Yo ndelok-ndelok, lha wong kancane cek muring-muring, cek ngene. Malah wakmu melu ngomong pisan. Akhire ora patun malah dadekne gelut. Nah, dadi wala ta'idunna ahadan minhum malam tatawasam. Jangan sampai engkau itu mituturi, ngarani mituturi no, ngandani wong seumpama ya, kan kita wangi kita iso nampa apa ora kudu ngoten. Makane lek wong Jawa niku apik banget. Sakdereng ngomong mesti anu dimulai dengan pangapunten Bapak Ibu. Nah, iki mungkin karena dia itu tidak mengetahuinya. Jadi mengedepankan rasa menghormatinya. Mungkin ada yang belum tahu padahal wali murid ya ro kabeh ngoten lho maksude iki. Pangapunten Bapak Ibu wali murid atau wali santri intine ngeten. Padahal wis disebar liwat WA jane ya ro. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Malam tatawassam fihi awalan makhayyilal qabuli. Mungkin tidak bisa menerimanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wasara khosman alaika fa idza akhta'u mongko ing dalem nalikane podong keluputan sapa wong akeh. Fa idza akhta'u mongko nalikane podo luput sapa wong akeh fi mas'alatin ing dalem masalah suwiji. Fi mas'alatin ing dalem masalah suwiji wakanulan ana sapa wong akeh. Wakanulan ana sapa wong akeh iku yakni funa padha angas-angase mbangkang.
iku yakni funa podo mbangkang sopo alladina minata alumi saking belajar minata alumi saking belajar mingka saking siro mingka saking siro fala tu alimuhum mongko ojo murui sopo siro ing wong akeh fala tu alimuhum mongko ojo marai sopo siro ing wong akeh fa innahum mongko sak temene alladina fa innahum mangka sak temene alladzina iku yastafiduna iku yastafiduna padha ngalap faedah iku yastafiduna padha ngalap faedah sapa alladzina mingka saking ilmu bakanu yakni funa minata allumi wakanu yakni funa minata alumi mingka falatu alimuhum semua mereka semua itu semua wong-wong kuwi mau kabeh emang bener-bener ndak gelem belajar maring awakmu falatu alimuhum ya ora usah mau ulang semua pegah mau ulang berarti dirimu itu memaksa falatu alimuhum ya jelas lek ndak gelem diwarai ya ora usah mau paksa marai fa innahum yastafiduna minka ilman wa yusbihuna lan dadi sapa wong akeh wa yusbihuna lan dadi sapa alladzina lakamaring sira dadi iku adaan dadi satru adaan iku adaan dadi satru illa idza ta'allaqa angin nalikane gumantung illa idza ta'allaqa ing dalem angin ing dalem nalikane gumantung apa zalika mengkono-mengkono kaluputan apa zalika mengkono-mengkono kaluputan bimaksiatin kelawan maksiat yukorifunaha kang padha nglakoni sapa alladzina ing maksiat yukorifunaha kang padha nglakoni sapa alladzina ing maksiat anjahlin saking wong bodho anjahlin saking wong bodho minhum saking alladzina penompone wong niku macem-macem penompone wong niku ketika kita berbicara niku macem-macem kadang awake dhewe ngomong nek A kadang sing wong gak patek krungu gak patek eruh masalah niku sing napa sing krungu niku kadang nompone pemahamane niku wau ternyata B atau C atau D. Wah, penompone wong niku macem-macem. Ya kaya awake dhewe ngomong karo wong niku budhek. Wong niku Bu budhek. Jenengan kandhani, Pak badhe tindak pundi? Niki kan apik ta? Pak badhe tindak pundi? Jawabe wong niku wau gara-gara budhek. Nah, ki awakmu takok karo wong kuwi mau dengan wajah yang cemberut. Nah, akhire napa? Wong niku wae ngomong, apa wae arepe ngejak gelut saiki. Lha kan malah anu salah to apa? Wong ditakok ya ngajak gelut. Ya Allah, niku kadang wong sing sering kan ngoten niku. Dijak ngomong A ternyata balesane B. Ya raro salah ini ngendi ngoten niku ya. Terus kadang salah tompoi ndadekne wong niku para padu ada watan. Bismillahirrahmanirrahim. Bayusbihuna illa idza ta'allaqa dzalika bima'siyatin yuqadifunaha an jahlin. Gara-gara ya sing penting awake dhewe ngene sebagai orang yang mengerti dan sadar akan hal itu hendaknya wis dilereni ngoten. Sebabe napa ngomong kalih wong bodho ngoten niku. Akeh. Yuqarifunaha an jahlin minhum. Ya percuma lek panggah mok turuti. Ya wis lah rumangsa lek awakmu iku wong sing sadar ya ngalah. Fadzkur mongko nyebuta sapa sira al-haqqa ingkang hak. Al-haqqa ingkang hak bilutfin kelawan alus min ghairi unfin saking tanpa keras
min ghairi unfin saking tanpa keras yang diajak ngomong kayak mau wong bodoh ora paham apa-apa dijak omong malah rumangsane ngilokne. Nah, fadkuril haqqa bilutfin min ghairi unfin. Maka dari itu katakanlah yang hak bilutfin, ngomong ya sing alus tanpa ada unsur menyakiti min ghairi unfin. Atus ngoten. Angel ngekei pemahaman wong niku angel. Sing iso mahamne niku hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Isa awakmu sak dermo menyampaikan masalah iman atau tidaknya itu Allah yang akan memberikannya. Ngoten. Semua peksa mboten saged ibarate Kan'an putra Nabi Nuh niku senajan to Nabi Nuh itu adalah Rasulullah utusane Allah, akan tetapi oleh Allah memang diciptakan Kan'an itu adalah bocah sing duraka, bocah sing ora manut karo wong tuwa. Ya, seperti ini kok. Jadi tidak bisa dipaksa. Jadi awake dhewe ngomong karo wong bodho niku butuhe fadkuril haqqo bilutfin min ghairi unfin. Ndak usah banter-banter dengan nada yang lemah tanpa ada rasa menyakiti min ghairi unfin. Wa idza ra'aita lan ing dalem nalikane ningali sapa sira. Wa idza ra'aita lan ing dalem nalikane ningali sapa sira minhum saking wong akeh, minhum saking alladzina karomatan ing kamulyan. Karomatan ing kamulyan wa khairan lan ing bagus. Wa khairan lan ing kebagusan faskur mongko syukura sapa sira. Faskur mongko syukura sapa sira Allah ing Allah alladzi rupane zat hababaka kang demen sapa sira kang demen sapa Allah ing sira ilaihim maring alladzina seumpama mereka itu mempunyai pandangan seumpama engkau itu melihat pada diri orang jahil tersebut an jahlin minhum niku kok dia itu mendapatkan kemuliaan dan mendapat kebaikan, maka engkau orang yang melihat itu bersyukurlah kepada Allah, alhamdulillah ternyata wonge paham. Ngoten niku faskurillahilladzi khabbabaka ilaihim. Wa idza ra'aita lan ing dalem nalikane ningali sapa sira minhum saking alladzina sing termasuk wong bodho niku wau saran ing ala seumpama awakmu roh eleke, nah sing pertama kan roh apike saran ing ala faqilhum mongko pasrah sapa sira ilallahi maring Allah. Fakil humangka pasrah sapa sira ing masrahna sapa sira ing perkarane wong akeh ilallahi taala maring Allah taala wasta'id lan nyuwuna kebaureksa sapa sira billahi ing Allah min syarrihim saking olane wong akeh wala tu'atibhum lan aja bales sapa sira ing wong akeh wala tu'atibhum lan aja bales sapa sira ing wong akeh. Ngomong karo wong bodho niku sak derma mawon ora usah, mesti wong bodho niku wong sing mboten semerap. Enek wong ora sekolah mok takoki tentang perekonomian. Kan ndak mungkin piye le sejap. Ternyata engkau itu melihat dia itu sing ora tau sekolah, nyatane dia itu sukses dalam berdagang. Lek roh kaya ngono iku wa idza ra'aita minhum karamatan wa khairan fashkurillah. Maka kita itu harus bersyukur, alhamdulillah ora lulus sekolah, ora nyapo-nyapo kok gawe iso nyambut gawe. Kita itu lek roh kaya ngene harus bersyukur, ora malah meri salah lek dengan meri. Wa idza ra'aita minhum syarran lek awakmu ndelok alane wong sing ora tahu sekolah lancak pinunggalane. Lah ndaknya engkau itu wasta'id billah min syarrihim mala tu'adzibhum. Wis ora tau sekolah saiki dadi preman nang pasar, ya Allah ya. Dadi wasta'id billahi min syarrihim mala tu'adzibhum,
butuhe ngoten niku jenengan niku lek Semerap tiyang niku tidak mempunyai pandangan penilaian wong iki api, wong iki elek mboten. Semuanya itu hamba sama mong. Cuma yang membedakan adalah tingkat dia itu mengetahui atau sadar akan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus awe dhewe randuwe hak untuk menilai seseorang. Oleh mokor ngiling ne pada sesama muslim. Wala taqullahum lam lam ta'ri wa hakadha huna wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi